guys, iki Sally sik ning Kabupaten Batang lho. Tepatnya sik ning alun-alun Batang. Krungu-krungu ana perumahan bersubsidi sing minimalis, kekinian dan modern. Penasaran po? Yuk cek lokasi nih. Nah, iki perumahan sing mau tak maksud, perumahan Candi Wana Mas. Penasaran karo njero omahe ra? Yuk mlebu wae. Nah, iki ke omahe ana ruang tamu, kamar loro, kamar mandi, karo ruangan singgo dapur. Perumahan Candi Wana Mas mung 150 juta, dalane 5 meter, omahe apik banget, plafone dhuwur, karoan bangunane modern. Dan nyopo meneh langsung ke Bung Daibok. Ini kontak nih kita lagi.